ngaturaken agung ing panuwun ingkang pinten. Sabda tawa panjenenganipun Bapak Giyanto inggih menawi selaku anggota dewan. Mugi-mugi dadosaken kawitasan wonten ing warga ing Kebon Manis. Dene acara salajengipun kula pinangka wakil saking panitia. Para rawuh sedaya nggih panjenenganipun Pak Anang, Pak Giyanto lan Pak Polsek, Pak Lurah danipun kula aturi manjing wonten sasana dahar. Gembul Bujana Ndrawina sak wontenipun. Monggo kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak. Kula kinten acara sampun paripurna. Mboten namung kula pinangka sulih sarya panjenenganipun para panitia. Menawi wonten kirang-kirangipun anggen kula pinangka pitados dados regening acara. Bila wonten kekuranganipun kula nyuwun agunging pangapunten kanthi Bapak Pindan. Awit kula namung jalma lirah cipta swantah kathah kekiranganipun kula nyuwun agunging pangapunten. Dene salajengipun mugi-mugi tansah ambabar kasugeng kasarasan sanes-sanesipun. Wedal kula aturaken dumateng Ki Jumari Hadi Sunarto. Sumangga sugeng ngayahi wajib.